Assalamualaikum, kulo Kiki kelas 3B nomor 10. Kegiatan ing saben dina. Iki kegiatanku ing saben dina. Miturut jadwal salat. Diwiwiti jam 4:30 esuk. Tangi, lungguh, banjur maca donga, nata peturon, ngurungokne lan mangsuli unine azan. Sakbubare kuwi nuju kamar mandi, pipis, cawik, sikatan terus wudu. Adep mlebu metu kamar mandi. Ning ngarep lawang kamar mandi donga dhisik. Lagi melangkah mlebu nganggo sikil kiwa. Metu saka kamar mandi melangkah nganggo sikil tengen. Karo donga metu saka kamar mandi banjur donga wudu. Jam 4:35 salat fajar lan syukri wudu. Jam 5:20 salat subuh jamaah dibacutake zikir sakbubare salat fardu. Zikir esuk, maca Quran nglempit rukuh lan sajadah. Jam 5:30 adus nyelehne klambi reget ing keranjang kumbahan. Wicik banjur kelamben nganggo seragam miturut jadwal. Mepe anduk. Jam 6:15 bukai gorden. Wicik nuju meja makan banjur sarapan. Jam 6 nyiapne kabutuhan sinau online. Ngurupake komputer, handphone, buku-buku, potlot, tip lan tulisan. Crita-crita lan gojekan karo bapak sadurunge bapak tindak nyambut gawe. Jam 7 ngewangi ibu resik-resik, nyapu-nyapu. Wicik banjur maca sing kudu disinau. Dolanan game menyusun kata. Sedelok karo ngenteni wayah wiwitane sinau daring. Jam 8:10 buka Google Meet banjur sinau bareng guru lan kanca-kanca sakelas kanthi online utawa daring. Jam 9 ngisi presensi lan nggarap tugas menawa ana. Jam 9:30 nggarap tugas menawa ana. Jam 10 leren ganti kelambi, maem snack lan ngombe. Menawa dina Rebo, jam 11 bobo awan. Jam 11:45 ngurungokne lan mangsuli unine azan, wudu, salat zuhur jamaah, zikir sakbubare salat fardu. Nglempit rukuh lan sajadah. Jam 12 maem awan. Sadurung lan sakbubare wicik dhisik. Lungguh kursi ing meja makan banjur donga. Maem mimi nganggo tangan miturut sunah. Jam 1 siang bobo awan. Menawa dina Rebo jam 13 sinau basa Jawa online. Nganggo aplikasi Google Meet. Klamben seragam jambon abang. Jam 2 siang nggarap tugas menawa ana. Menawa ora ana tugas ganti klambi banjur dolanan omah-omahan utawa masak-masakan utawa dolanan boneka. Jam 3 sore ngurungokne lan mangsuli unine azan.
wudu, salat asar jamaah, zikir sakbubare salat fardu, zikir sonten, limpet, rukuh lan sajadah. Jam 4 sore adus sonten, kelamben sinau sing kanggo disinaoni sesuk. Jam 5 sore maem snack mimi cerita-cerita karo bapak ibu sakeluarga. Jam 5:41 ngrungokne lan mangsuli unine azan, wudu, salat maghrib, zikir sakbubare salat fardu, nglampir rukuh lan sajadah. Jam 6 bengi maem bengi, sadurung lan sakbubare wicik dhisik. Lungguh kursi ing meja makan banjur donga. Maem lan mimi nganggo tangan miturut sunah. Jam 7 bengi ngrungokne lan mangsuli unine azan, wudu, salat isya, zikir sakbubare salat fardu, salat witir, donga, maca Al-Qur'an, nglampir rukuh lan sajadah. Jam 8 bengi sikatan, wudu, mimi nyiapne lan ngecas handphone, buku-buku, alat tulis kanggo sekolah sesuke, resik lan nyiapne kasur, dipan kanggo bobok, maca donga sadurunge bobok, banjur mapan bobok. Mangkono kuwi kegiatanku sedina-dina. Matur nuwun.